Assalamualaikum bocah-bocah. Pripun kabare? Alhamdulillah, mugi-mugi tansah diparingi sehat nggih. Nah, dinten niki kalian Bu Vivi badhe nyampeaken materi basa Jawa. Yaiku bab pacelaton. Nah, saderenge masuk materi pacelaton, monggo sareng-sareng kita mau sedonga riyin nggih supaya angsal ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang berkah serta dimudahkan memahami materi, nggih. Monggo doa riyin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Ila hadratin Syekh Abdul Qadir Jailani, ila hadratin Syekh Hashim Ash'ari wa ila muassis ta'limiyah Kebon Sari wa asatidina wa talamidina wa walidina al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Nah, selanjutnya mari mau sholawat nariyah nggih. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqabba bihil hawaiju wa tunalu bihi ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal wa mahmu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi sing Bu Vivi sampaikan wau dinten iki sareng-sareng belajar bab pacelaton. Apa kuwi pacelaton? Pacelaton iku saka tembung celatu, tegese ngomong. Pacelaton yaiku rembungan utawa omong-omongan wong loro utawa luweh. Bisa kanca padha kanca, bocah lan wong tuwa, utawa wong tuwa padha wong tuwa, sing nganggo unggah-ungguh sing trep. Nah, jadi pacelaton itu dalam bahasa Indonesia seperti dialog, percakapan ya anak-anak, ngobrol antara dua orang atau lebih yang menggunakan tata krama dan bahasa yang bagus. Tata kramane pacelaton kaping setunggal ngadeke lungguhe obahe tangan uga apik. Nah, nomor satu, berdirinya, duduknya, gerakan tangan itu harus bagus, harus sopan ya anak-anak, gak boleh seenaknya sendiri. Kaping kali, suarane banter lirih becik nganggu waton. Nomor dua, suaranya kalau sedang berbicara itu keras pelannya itu harus diatur ya anak-anak. Gak boleh terlalu keras, juga gak boleh terlalu pelan. Kaping tiga, polatane wajah utawa pandangan uga nganggo waton ojo ngati mencereng-mencereng. Ekspresi wajah utawa pandangan itu harus
yang bagus, nggak boleh sampai dengan apa melototkan mata ketika berbicara dengan orang, nggak boleh ya anak-anak, karena tidak sopan. Nomor sekawan, nganggo unggah-ungguh basa sing trep. Nomor 4, menggunakan bahasa-bahasa yang bagus. Nah, unggah-ungguh basa niku dibedakaken wonten kalih, yaiku basa ngoko lan basa kromo. Basa ngoko niku dibedakaken malih wonten ngoko lugu lan ngoko alus. Kromo nggih ngoten, wonten kromo lugu lan kromo alus. Nah, basa kromo lugu. Basa ngoko lugu. Ngoko lugu yaiku basa Jawa sing kedadean saka tembung-tembung ngoko kabeh tanpa kecampur tembung kromo, apa dene kromo inggil. Ngoko lugu digunakake kanca sing wis rumaket, wong tuwa marang bocah enom. Nah, ngoko lugu ini biasanya anak-anak diucapkan ketika berbicara dengan sesama teman atau orang tua kepada anak yang lebih muda. Itu boleh menggunakan basa ngoko lugu. Contohe basa ngoko lugu. Aku lagi wae mulih saka Jakarta. Kowe apa wis mangan? Nah, iki contohe basa ngoko lugu. Selanjutnya basa ngoko alus. Ngoko alus yaiku basa Jawa sing ukarane kecampur antarane tembung ngoko lan kromo. Ngoko alus digunakake ibu marang bapak, adik marang kangmas utawa mbakyu. Nah, kalau ngoko alus itu lebih sopan daripada ngoko lugu anak-anak. Biasanya ngoko alus ini digunakan ibu ketika ngobrol dengan bapak, adik ketika ngobrol dengan kakaknya, atau kepada adik ngobrol dengan kakak perempuannya ya. Tulodone, Mas Ali sesok dak aturi tindak Jakarta. Pak Bupati isih gerah. Nah, niki tulodone ngoko alus. Dadi lak ngoko alus niku kecampur kalian basa kromo, nggih, tapi mboten kromo sedanten, kecampur mawon. Saniki basa kromo lugu. Kromo lugu yaiku basa Jawa sing kedadeane saka tembung kromo. Kromo lugu digunakake wong enom karo wong sing luwih tuwa. Nah, benten nggih kalau kromo lugu niki digunakake nganggo wong enom sing ngomong omongan kalian wong sing luwih tuwa. Dadi basa kromo niki luwih sopan nggih, Nak. Kromo lugu. Contohe, Pak Bayu ngertos panggenane Walanda. Nah, atus ngeten nggih. Dadi kedah luwih sopan yen ngobrol kalian wong sing luwih tuwa. Enggak boleh menggunakan basa ngoko lugu utawa ngoko alus. Kalau berbicara kepada orang yang lebih tua itu bisa menggunakan basa kromo lugu ya anak-anak. Selanjutnya basa kromo alus. Kromo alus yaiku basa Jawa sing kedadeane saka basa kromo lugu lan tembung kromo inggil. Kromo alus digunakake wong enom marang wong tua sing luwih ngajeni, marang wong kang diajeni banget. Nah, jadi kalau basa kromo alus ini bahasanya lebih sopan daripada kromo lugu. Nah, biasanya kromo alus ini digunakan kepada orang yang lebih tua, yang dihormati seperti kepada orang tua, kepada bapak ibu guru, kepada ustadz-ustazah, seperti itu nggih. Tulodone, bapak mangke badhe tindak dateng masjid. Nah, atas ngoten tulodone nggih bocah-bocah. Nah, sakniki Bu Vivi badhe sampaikaken tulodone pacelaton. Tulodone omong-omongan antara bocah sing saumuran nggih. Ya apa contohe? Fahri. Lang, kowe wis garap tugas basa Jawa? Gilang. Lho, aku durung garap ki. Tugase ana ing halaman piro? Fahri. Saelengku halaman 78. Coba mengko garap bareng ya.
Gilang, yo ayo garap saiki ya. Nah, kados ngeten nggih. Dadi lak omong-omongan karo kanca saumuran iku boleh menggunakan basa ngopo? Ngoko lugu. Selanjutnya, Bu Vivi badhe ndutahaken tulodane pacelaton yang wong tua omong-omongan kali anake. Orang tua ngobrol sama anaknya. Bapak Rian, sapa sing gawa majalah ana ing meja kene? Nah, saiki Rian menjawab. Ketika Rian menjawab pertanyaan bapaknya, maka Rian enggak boleh menjawab pakai basa ngopo nggih anak-anak, harus basa apa? Pinter, basa krama. Rian, kula mboten ngertos, Pak, mbok menawi Mbak Siska. Loh, sopan nggih jawab e. Bapak, tenan ora ngerti? Saestu Pak, kula mboten sumerap. Nah, kados ngoten nggih tulodone bocah-bocah. Nah, niku mawon materi pacelaton ingkang Bu Vivi sampaikaken. Mugi-mugi bocah-bocah saged praktekaken nggih yen ngomong-ngomongan kalih wong sing luwih tuwa kedah nggunakaken basa utawa enggak unggu basa sing bener, yaitu nganggo basa basa kromo alus utawa kromo lugu, nggih. Ngoten mawon, mugi-mugi bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.